salam muni, salam randata, panganan teh. Aku kodoh rini. Ini teko malah balik dari panganan wis anak. Ini pengajian apa pindah murid. Ini kok jaluk ganja. Wis ora urun sih sana. Wis ora ngumi sih sana. Assalamualaikum. Ini agamane napa? Islam. Ngerti bulan Rajab? Sing mbok ngerteni apa? Jenengan nek Isra Mi'raj niku kula mengke mboten ajeng nerangke Kanjeng Nabi munggah medhun mboten ajeng nerangke wong gunting milami niku wis diterangke biyen. Nek Isra Mi'raj bola-bali sing diterangke kuwi terus liyane iki lek nerangke iki kapan. Nggih. Nah terus Isra Mi'raj kowe arep ngrembug apa duri kula tak uluk salam nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Lah ya mesti kono gampang krukul maksine. Soale kan ora ana wong salat ya ri. Dadi sing paling seneng maksiat ki wong sing ora dijawab nganggo rame lho, dijawab nganggo awake dhewe ditotokke lho. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kita masjid. Salat napa lima? Salat. Salat ngono bae. Sakjane kula ajeng nderek salat teng masjid. Tapi jurusan masjid kali salat kula dereng. Gandeng kula dereng mudeng kepengin mudeng nembe salat. Ampun nanti salat ning masjid karo salat mboten ngerti kula isin. Masjid kali sholat disik kundi sing dapat wong kuduman. Ngadep rene. Anggir kene tuwon dingkel kabeh. Anggir kebangsaan. Nek kene mau mbok tuwoke maju. Bu. Masjid kali sholat disik kundi. Nah, kita wong itu ora kena mbulak balik. Astagfirullahaladzim. Biasanya kelompok kumpul ireng. Sebabnya aja padha ngendel wae. Nanti penemu dhewe. Ajeng kali salat di sing ngendi? Sing durèn? Sing roti? Sing biyen? Sing saiki? Nek jenengan santri ditekoni masjid karo salat di sendi, jawab di sik masjid salat. Jawab dhisik salat salah, soalnya jawabmu ora mikir. Nah, ketara cepet. Nah, wong cepet kan kancane setan. Sampeyan salat sujud cepet, rukuk cepet, kae ora salat kae setan diwak. Kae setan diwak, iku ana setan diwak. Hidup nek kene mongko setane kumpulan. Sujude ngeper rukuke ngeper iki malaikat bingung iki wong kirene napa. Sujud panggon diwak. Sujud kalih rukuk niki tumaknina. Ya Allah. Nek jenengan ditakon ning masjid karo salat di sendi sampean tekon cek lha kowe iki takon ngendi to le? Sebab sing ana masjid ki ora kene tok. Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate sing arep dibat rene. Balik jo ngrasani pengecut kowe. Subhanallah di asro bi abdihi lailam minal masjidil niki rak masjide pun nenten to ya Allah.
Mahfudnya ape, suarane ape, tapi kok ora ngerti karepe. Nek Mekah dhisik mejite, ning nek Indonesia dhisik sate. Tegese napa, Pak? Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat. Ayat niki tandha, anggere ana masjid tandane ana wong salat. Berarti kan tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad sing kepengin entukne nah, tanpa cucur keri, tapi ngenteni dino. Wis nek piye kaya ngene ora kanggo tak bali. Sawu wis tak pompo. Mau ora ngerti dadi ngerti. Mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep. Omah rusak mbok dandani, iman rusak kok ora mbok dandani. Nek Mekah dhisik mejite, nek Indonesia dhisik sate. Rene ora ngerti dadi ngerti. Nek bali pengajian ditakoni isongan, dadi pengajian iki napa? Kulak ngilmune para kiai. Kulaan kok dodol. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kita masjid. Nggih. Nggih salat. Masjid kali salat dhisik pundi sing dapat wong kumpulan. Masjid kali salat dhisik pundi? Sing mantep to. Wong lanang kok manggang-manggang. Masjid kali salat di sini. Wah. Aku tak kok wong tuwuhan sih. Masjid kali salat di sini. Wah, titik wong lanang ya kan wong bolak-balik. Jadi kelompok kudungan. Mana meneh? Ngaji mantep kiai boker kok. Masjid kali salat di sini Ibu. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki. Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik ndi, jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah. Soale jawabmu orang mikir ketara cepet. Wong cepet iki kancane setan. Ya. Ya. Nek Mekah dhisik mejite, nek Indonesia dhisik sate. Subhana ladzik asra bi abdihi lailam minal masjidil haram. Niki rak mejite mon enten to Pak, ya Allah. Ning nek Indonesia salat ya dhisik salate, wong sing salate sake masjid durung gawe sing golek tanah wakaf karo urunan. Yo muni. Artine napa nek Mekah ayat sare, nek Indonesia ayat masa. Kan anggere ana masjid mesti ana wong salat. Napa urip kok dadak salat ben diaku mate Kanjeng Nabi Muhammad. Napa kok kepen diaku mate Kanjeng Nabi diparingi sahabat. Kiai koyo ngene kok ecek mbok sepele. Aku dhewe sumur bolong bolong bolong. Mbak Rani kurang tuh. Kurang tuh ono guyok kiai sing kok itu kok. Nek ono gawanen rene. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nek pancen jenengan teng masjid salat, sedina wengi maca selawat ping pinten sing dalam kelompok hubungan. Mantep rene. Mikir kok dia nak kok ramikir kok
Angka sing paling gede pinten, Pak? Angka sing paling gede pinten? Dunia sing duwe pani Indonesia jumlah pani pinten? NU duwe simbol wonten bintangi, simbol NU bintangi pinten? Saben menungsa digaweke bulungan mbek Gusti Allah. Bulungane menungsa pira? Lah mungkin di bulungan kok ora ngerti to ya Allah. Malah bulungan tikus mbok gule. Menungsa ki bolongane ya sanga. Sing pitu manggon dhuwur bulu, sing loro nganggon ngisor weteng, sing ngisor weteng aku ora wani nerangke. Soale kan daerah ditutupi kali. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Niki nek sujud kan manggon ngisor to Pak ya Allah. Barang ana dhuwur ning nek sujud manggon andrede sing paling jujur niki dhuwur. Iki wis tak selidiki. Enok jujure nek ora wayahe metu kon ngetokke iki angel. Kok ora tau mikir to? Tapi nek pas wayahe metu dipenggakan yo angel. Wafi ankursikum apala tumsirun. Muga-muga tahun 24 entuk pemimpin sing kaya dhuwur. Allahumma amin. Tok kene yo ngerti sing ditokke ning endi. Ya opo. Aja nganggep gelem ngetok iki. Lah sing santri sing enten mriki dongake aja nganti kurang saka pingsa. Kok sedina sewe minggonmu maca salat. Lah nek kurang pingsa ngopi Gusti Allah menapa soalé kurang. Boyo ngene tori salawat insa mati tungane piye cepet ngono lori digrake mboten ora diarani salat nek ora atahiyat ora diarani atahiyat nek ora maca salat maaf nggih sing mbok teliti aja duwit tok. Salat beneran diteliti ya. Ya. Asal usulnya salawat ping sanga terangin apa betul? Nggih. Ora diarani salat nek ora atahiyat, ora diarani atahiyat nek ora maca salawat. Nek duit mbok teliti kok salawat ora tau mbok teliti to ya Allah. Subuh pinter kangen. Akhiyate pinten? Amin. Luhur pinter kangat? Amin. Akhiyate pinten? Amin. Selawate pinten? Amin. Ya berarti loro ping 4 tambah 1 kan 9 to ya Allah. Niki paedhe wong lunga ngah. Ji mau nglakoh. Ni sak niki ngerti. Ni wis mbok ketake diyakini ben aja digampang dipengaruh. Kui mbok ijolke sepotong roti, aku sebagai kiai kan sakit hati yori. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek nikah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Nek wong salat mesti maca salat sebab atahiyat, ora diarani atahiyat nek ora maca salat. Nganggo sayyidina Muhammad dicatet moloke jenengan dadi tetep dadi umat Kanjeng Muhammad suruh dino kiamat diparingi syafaat. Kalau Pak rumakno mangani piye Pak Marang? Sing dong-dong pro.
Mugo-mugo jenengan salawate ora kurang saka ping terbang kudu jendoblono mergo do kurang salawat rakyat ya jadi umat. Assalamualaikum. Ini kita sing kerbu mecil. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kita mecil. Nggih. Salah. Lah masjid niku nek ditulis Arab hurufe pinten? Iki seprono sekali niki ngerti mungkin apa ya Allah senyapik ngelakoni niki ngerteni pak ngelakoni tapi ngerteni sing tak lakoni aku ngerti niki bojoku mau tak ngerteni ya ya aja bojone tanggamu ya. Cuma kok padha gelem kowe. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Islam. Nggih temu sih. Nggih. Nek ditulis Arab terangno ri ngoten to? Nggih. Pengajian mau ora ngerti dadi ngerti, mau ragu dadi mantep, mau kesel dadi sregep. Ngajian kok nggawe cara dhewe mau ngeleh dadi warung iki dudu warung ya siap nggawe mode dhewe entuk panganan ora urun kok muni semene apa wae nek butuh marke nang warung kene kurang nggone 15 jam panganan maksimal 5 jam iki pengajian kae pangan yo pangan. Ini kok jalan ini roda mobil gitu orang mati yang mikir orang gitu sokapet gitu sokapet gitu sokapet gitu sikil kursi gitu
iki wong mati sing wis separ sak. Lah sing mbok ngerteni aja kuwi. Ya Allah. Jenengan paling ya Allah rahmat. Sedih aku. Urang masjid niki papat mim sin jim ha lambene opo kabeh mim sin jim ha diwale kamburi masjid niku urupe papat mim sin jim niku singkatan sare Atah yune sing gelar jagat diparingke Kanjeng Nabi Moka. Nak dingge nuntun nak apa pejabat apa ora, nak apa wong sugih apa wong ora, nak anggar gelem lakon iso, aja bakal entuk syafaat. Ono yo rica. Mim sin jim ha bareng mim sin jim ha mim iki didawake mah piroh iso muni astagfirullah kok ora ngerti mah piroh niku sipate menung sokon rumah sani kopiandu sokon jaluk pangapu romarang sing moho kuwa sok sedino pingli no sak wayah-wayah nyawa mulu no dipetok karo dungo ya somben wong kene iso mlebu swarga masih muni mau kowe wis muni kok aku kon muni pokian muni kok ngaji jujur kangge jujur niku ana apa nek jenengan kanca kula niki sadene seneng apa susah kok ndane seneng ya guyu kuwi ora kok wong susah iki nek manungsa karo manungsa jenenge salah, alat penghapuse kalah bi kalah. Nek manungsa karo aparat jenenge melanggar, alat penghapuse rembugan gitu. Nek manungsa karo sing maha kuwasa iki jenenge dosa. Ya dosa ra ngerti, salah ra ngerti, melanggar ra ngerti, patokane loro, padha geleme karo lakonangan. Wong padha senenge kok dosa. Dosa ki ana nek maksa. Wong bayar kok dosa. Dosa ki ya sing dibayar. Iki aja mbah aturan dhewe nek wis kumpulan ya. Nek kumpulan kok ning dalan. Banyak. Nek menungsa karo menungsa jenenge salah, ala bengapuse kalabi. Sedaya kalepatan kula nyuwun agunge pamuntan, kok pilihan ten langkah kula sak kling, langkah kula sak pecah. Omong kula saklimah enten lipute nyuwun ngapura yen padha-padha wong kaya kasalahi ngoten ta nek menungsa karo aparat jenenge melanggar sampeyan pas sepeda motor mboten beto SIM niku melanggar sampeyan lunga ra mbok KTP niku jenenge melanggar pirantine rembugan tapi nek menungsa karo sing mau kuasa iki jenenge dosa ya takon bangke dosa niki napa yen ndang meneh kok iso muni kok ora ngerti kok muni kok ha ngerti ora ngundang duri asrani dosa niki napa diprangi to sing perintah ora dilakoni sing larangan tidak
pernah berhenti. Sholat pak, ora yang masjid pak, ora sakmelu pengajian pak, ora sakmelu tahlil pak, ora Ramadan ya poso pak, tuku nomor pak, iya kan rong nembus. Niku sing perintah ora dilakoh, ini sing larangan tidak pernah berhenti. Niku nek gen santri etet amar ma'ruf nahi munkar. Ma'ruf niku sing apik, mungkar ki sing ora. Gula pasir putih, rinso putih, jenenge putih podo tapi rasane kan anggar putih kok diarani gula pasir. Duri ki nek wong arani kiai, tapi orang ben kiai ki podo mbek duri maksudnya aku. Jenenge kiai podo tapi carane ki beda. Nek menungsa karo menungsa jenenge salah. Alat pengatusé salaman jamine galapi. Nek menungsa karo aparat jenenge melang. Ya alat pengatusé rembu. Ya niku masyarakat sing kula nyebut syariat. Nek dosa ki alat pengatusé dosa ki apa? Ya terangno sisan riyang werene. Nah, itu nanti karena memakulah. Resi klambi pirantine rinso, resi piring pirantine abu gosok, resi mobil pirantine dursmir, resi jubin pirantine dipel gitu. Nah terus resi dosamu ki pirantine resi dosamu sobhen ben cepet lebih suar koki pirantine ki opo karo piro titik genakin sih. Tangan kanan di sini binten. Tangan kanan di sini binten. Rukun Islam binten. Sedina semengi salat ping binten. Lawang lanang bojomu pira? Terus nek bojomu 5 ke aku ora takok oleh muka tokan kita. Sange mboten, Pak. Balik pengajian iki, sing ora ngerti dadi ngerti, sing ragu dadi mantep, sing keset dadi sregep, sing ngene salat ning omah kek salat jamaah. Iki jenenge pengajian membawa perubahan. Sampeyan pengin stroke mboten? Pengin stroke mboten? Ini orang pengen stroke ini, sholat ini jamaah maksudnya aku. Ya orang sedang ngejit ke sholat yang mau pakai, santri stroke. Sing stroke orang mungkin, sing stroke iman menungso karo menungso jenenge salah pengapusé kalabi nek menungso karo aparat jenenge melang pengapusé rembu dan sakro tak nerangke alat penghapus dosa niku 5 rukun Islam 5 salat sedina pejabat ini ping kita kita tangan kanan di sini nek iso aja nganti bojomu kuwi marai sengsara. Penghapus dosa dia namanya sholat toh ya kondi pak pak masjid apa sholat di sholat ya apa itu kok yang umumnya waktu ini makanya rah sholat mati rah dikubur sesok nek ditakoni kondi pak pak masjid apa sholat kok gak tak sholat rumah sani kok yang dosa pengen jalur ngapura karusin ngoposo tak urungin nyawamu mau. So nek nanti benison lebih warga cepat diketok karo dungo nek kowe percaya kowe meluwa kowe ora percaya ora apa kowe tetep tombokku kowe yo mati aku yo mati cuma kowe ning neraka aku ning warga di neraka ki nggone wong kokean dosa ora tau jalona ora nek swarga kowe nggone kemasan dosa gelem jalona
tangi sujud sampean kandungan to Pak Robi pilih nyuwun ngapura marang Gusti sakurunge ketekanan ati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane korosan tri saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga si ketemu Kyai jenenge Duri Asari ben saya mantep jerone ati nek kowe seneng sesuk ngundang dhewe asmane ora apa ya. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan to ya Allah. Penghapus dosa tahunan namine siang bulan roh. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap sah hak rasa ngetok kira gak tidak perlu cucur keri gak terima modal ingat istighfar to ya Allah. Terbang dulu lambil takabe astagfirullah Rabbana karaya astagfirullah minat Gus Dur ngajak santrine bareng uripe ayem rumangsa aman dunungi rasa kondoye iman sabar narimona jam Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayam.
sing kula gumuni Gus Dur kok mboten ngajak santrine uripe seneng. Nggodo dirembuk bedane seneng karo ayem iki manggen wonten pundi santri. Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe. Rangge bener. Pak Lurah. Ketapa ben Lurah ketapa kowe. Mriki wong su boten sing enten mriki lho kampung jenengan sampeyan jenengan dadi mun enten derek wong mati sugih sing layak cithik mun enten derek wong sugih mati boten salah sing layak cithik enten boten ora ana wong sugih mati pak sing layak cithik wong melarat salat mati sing layak akeh enten arang-arang kira menarik kok. Sing duren-duren, sing roti wong suke ora salat mati sing layak mesti akeh to ya. Wong pencur-pencur do layak kabeh kok. Soale kelangan penggenan weh. Terus wangkene mutusi anggerana wong sugih mati senajan ora salat sing layak akeh wong kene gawe keputusan sing mati apik jare peh sing layak anggerana pengurus masjid larat mati salat sing layak sithik wong kene mutusi sing mati jare peh sing layak. Seolah-olah hukum masyarakat ini apa alami jenazah tergantung sing kowe nek ora ngerti aja ngandani ya. Ya aku ngadepi manane nesu. Wis wong nesu lekar. Kowe nek ora ngerti aja ngandani sebare nek jenengan dikandani